ya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwa habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Moga doa diwangsuli sareng-sareng. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ar-raufur rahim. Amma ba'du. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amadana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi fid dharaini amin amin ya rabbal alamin. Kula nyuwun niki disebaraken. Amin. Ibu-ibu pripun kalau wingi setelah sosialisasi terkait program setoran Al-Qur'an sampun melampah nggih? Sampun setoran? Sampun kantuk dereng? Kula badhe tanglet kantuk pinten jus ya? Nah, iki mumpung momene stor Quran kersane ngawase langkung semangat. Monggo sarang-sarang sinau, sarang-sarang belajar terkait Fadhailul Quran, keutamaannya Al-Quran. Lembaran ingkang sakmenika kula sebar inggih menika peninggalan saking almarhum al-maghfurlah Romo Kiai Haji Muhammad Jamaluddin Ahmad. Hadis yang saya cantumkan itu namun 2 hadis. Sebenarnya di sini ada lebih dari 10.
Tapi kalau kinten jenengan ketoke nek dikai hadis gak ngarah diwaca. Paling sing disenengi kan lagu-lagune, syair-syair niku. Ingkang kula pasang hadis ingkang utama, 2 hadis itu. Monggo sareng-sareng diwaos satu baris yang paling atas syairanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a sya'ni wal daraji al-fadayaji ratal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami wong kang luwih bagus wong kang belajar Quran uga kang mulangake Al-Quran ahli maca Quran kekasih Tuhan uga dipilih ini pangeran uga dipilih ini pangeran. Bismillahirrahmanirrahim. Ten ngandhap niku pun wonten dicantumkan hadis qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallu napa sallu? Salli alaihi. Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamahu. Khairukum sebaik-baik dari kalian semua man ta'allamal Qur'an sinten tiyange sing purun mempelajari Al-Qur'an wa 'allamahu lajeng mengajarkannya. Yang dicantumkan mriki wa 'allamahu dan mengajarkannya. Mbah Jamal Siyen sering wasiat kepada para santri. Semua santri Al-Muhibbin ketika sudah boyong dari Al-Muhibbin seluruhnya wajib mengajar tanpa terkecuali. Niku tanggung jawab bagi kami semua selaku santri Muhibbin. Sausai mondok kudu ngajar, kudu mulang. Untungnya saking welase Mbah Jamal waktu itu diparingi tafsir, tegese diparingi penjelasan. Sing dimaksud mulang niku napa? Awalnya rada wedi, Bu. Soalnya mboten semua santri juga basic mengajar. Tidak semua santri juga punya keahlian dalam menyampaikan yang bagus. Kali Mbah Jamal ditaukiti, sing dimaksud mengajar niku tidak terbatas mengajar di instansi yang formal ataupun di sebuah lembaga. Nek mboten saged ngajar di instansi formal atau lembaga, minimal instansi pribadi seperti TPQ dan lain sebagainya. Nek TPQ mboten saged, minimal kepada orang-orang sekitar, duka tonggo-tonggo duka sinten. Nek tonggo-tonggo tasih mboten saged, minimal di orang-orang yang ada di dalam rumah. Kok sinan jero omah niku mencakupi terlalu besar, ana wong tuwa, ana mbah, nek gak mampu minimal nang bojone dhewe. Untung Mbah Jamal ditaukiti ngonten. Nek ngonten kedosan kabeh sing mboten dadi guru niku. Beliau sering berwasiat semacam itu. Karena memang bagaimanapun alama niku juga termasuk salah setunggal amal jariah yang bisa dilakukan oleh siapapun. Tanpa memandang tiange sinten, tiange nopo, alama ngulang niku sinten mau saged nglampahi. Menika yang dijelaskan adalah fadhailul Quran. Monggo sami-sami bersyukur menawi kula jenengan, mboten kula sing jenengan mawon, bek menawi dikaruniai anak yang purun belajar Al-Qur'an. Kula kan dereng. Bek menawi sampun dikaruniai anak yang sampun purun menjadi wadahnya Quran. Bu, kertas niki lho, nek misale tasik polos, kok damel bungkus bumbu mboten napa-napa. Bungkus jajan mboten napa-napa, damel lap kotoran lho mboten napa-napa.
Tapi nek semisal kertas niki sampun ditulis dengan ayat Al-Qur'an, kula panjenengan niki ndemok niku kedah wudu. Papan tulis sing awale biasa ngonten kok ditulisi Bismillahirrahmanirrahim. Ndemok papane kudu gadah wudu. Asalkan di papan itu tidak ada tulisan selain Quran yang lebih dominan. Kok ada tulisan lain yang lebih banyak daripada Qurannya, maka nggak apa-apa nyentuh nggak wudu. Mulane Quran terjemah, yang boten gadah wudu boten napa-napa ndemok. Soalnya Quran terjemah niku lebih panjang terjemahnya daripada lafadz Qurannya. Lah niku lho istimewane Quran. Barang napa mawon kok ditulisi Quran niku dadi mulya. Watu niku nek diukir Quran, demoke kudu wudu. Dikiasaken siyen sahabat niku sebelum dibukukan Quran sering menulis ayat-ayat Quran, ada yang di batu, ada yang di dedaunan dan lain sebagainya. Kok untunge kula jenengan iki syariate rada enteng. Kok seandainya itu juga diberlakukan pada makhluk hidup. Cara ana arek apal Quran utawa arek sing apal sebagian mawon saking Quran, kula jenengan demok arek kudu wudu. Untunge kok mboten ampun sampai ngantuk lho Bu. Iki nek ngantuk mari ngono kepedhot niku omongan kula. Berarti arek apal Quran demok kudu wudu iki rek. Ampun sampai ngantuk mboten kadang-kadang. Niku istimewane Quran. Ilmu niku kados uwit. Uwit niku ana sing thukul suwe-suwe dadi gede asli berbuah, enten sing thukul suwe-suwe garing. Mboten sias berbuah. Kula jenengan iki nggih pengin gadah ilmu sing thukule kaya uwit sing woh. Nggih mboten pengin gadah ilmu sing thukule kaya uwit sing garing. Ternyata niku rahasiane. Niki kula nyuplik dawuh Rama Jamal kalih yai-yai lain insyaallah niki ijma, semuanya sepakat. Ternyata sing garakno uwit niku gampang thukul, ilmu niku nang pucuke iso thukul. Salah satu kunci utamanya adalah ridho syekh. Jenengan pasti pernah merasakan dulu di masa muda kanca sak kelas ana sing pinter, terus kanca sak kelas ana sing gak patek pinter. Tapi pas gede lho kok kadang-kadang manfaatan sing gak patek pinter. Kadang-kadang nonton kadang-kadang. Ternyata kuncinya niku wau nyenengno guru. Enten satu kaidah ditulis dalam Al-Qur'an, wala in syakartum la azidannakum. Kemudian diteruskan di ayat lain, pripun Bu? Fahadis niku. Ah niku. Pada intinya napa? Yang pertama kita punya satu kata kunci. Kalau kita ingin sesuatu itu tambah, sesuatu itu harus kita syukuri. La in syakartum la azidannakum. Tapi cara mensyukuri yang ditunjukkan kepada sesama manusia itu nggak bisa syukur dengan cara sebuah isyarat, sebuah batin atau sebuah hal yang tidak tampak. Kedah diutarakan maksud kula. Sien niku wonten cirios. Jenengan nek nate-niteni rata-rata kiai niku anake yai. Rata-rata wong gedhe iku ya anake wong gedhe pisan. Ngoten nggih. Biasane nek dudu anake yai, dudu turunan apik, gak iso dadi yai. Biasane ngoten. Tapi enten salah setunggal kiai. Niki kiyaine wong sak Indonesia, gurune wong sak Indonesia. Kitabe ten pundi-pundi didamel. Termasuk di daerah Tabras mriki. Dan insyaallah bangle nggih nate demok kitabe. Ya ini ki anake wong biasa. Abahe niku kerjane tukang dokar. Tapi putrane sampai putune manfaat sampai sekarang. Menjadi orang besar di Nahdlatul Ulama. Kitabipun namine Tafsir Al-Ibriz. Nanti demok Bu. Kitabnya tipis sampulnya warna biru. Paling jenengan demok tapi gak harus jenenge paling. Tulisannya ku isore kitabnya miring-miring ngoten. Kertasnya mesti kertas napa? Buram, nggak pernah kertas bagus. Soalnya kalangan banyak orang jaluknya murah-murah. Nah ini Tafsir Al-Ibriz. Sampulnya warna biru. Pengarangipun inggih menika Kiai Bisri Mustafa. Kemudian dilengkapi oleh putranipun, oleh beliau naminipun Kiai Mustafa Bisri. Ingkang kula maksud niki Kiai Bisri Mustafa. Datose ingkang sakniki kula jenengan kenal niki Kiai Mustafa Bisri. Abahe namine Bisri Mustafa. Abahe Bisri Mustafa namine Mustafa Bisri. Wak male. Oh enak jenengan diwola wale dak.
Nek kula pengen niru kula namine Amin Febrianto berarti anak kula dijenengi Febrianto. Nek salah diwae. Yai Bisri Mustafa niku siyen abaipun wawon nek nyeluk mboten Yai Mustafa mboten. Nek nyeluk Pak Mustopo. Soalnya kerjane Pak Topo niku, Pak Mustofa niku kerjane ndokar numpak jaran. Tapi ketika dulu Pak Mustofa niku ketika mau mengantar anaknya mondok, berarti sinten anak Pak Mustofa? Yai Bisri Mustafa diantarkan mondok wonten Mbah Khalil tuwa, maksudnya Mbah Khalil Bangkalan. Niku diterno berhubung kerjane ndokar, nggih kalih nyuwun ngapunten Yai. Niki kula titip yoga kula Bisri. Kula niki nek misalnya dikon ngramut ragangan kula saged, tapi nek jeroane mboten saged. Kula imut baca nek cerita ngoten. Nek ngramut ragangane kula sanggup, tapi nek jeroane kula mboten sanggup. Kula titip Yai. Tapi kula niki mboten saged biayai kathah-kathah. Sak mampune mawon Yai insyaallah mangke badhe kula ndokar, kula lompokaken, mangke kula setor parudang kali kula Yai jenengan. Niki sawangane guyon. Tibae temenan tiap hari Jumat atau Ahad kula supe. Pokok tiap minggu Pak Mustofa niki mesti sowan Mbah Khalil badhe ndokar didum loro. Separo gawe awake mbek keluarga, separo digawe Yai Khalil. Mriki wonten Bu, sing parowan ambek gurune anake. Ora wani. Padha bapakku ya gak wani, Bu. Hitung kali. Sampai saat ini menawi jenengan nate sowan datang Yai Mustafa Bisri, di depan rumah niku ada roda. Niku saking berjasanya menurut abahnya sampai diturun nang putune, iki deman-eman. Ak dhewe keluarga iki sok manfaat koyo ngene mergo bane dokar iki. Sampai sekarang dipajang teng ruang tamu niku. Sampai-sampai dipindah teras insyaallah saniki kita ngajeng. Saking banggane dhewe wong tuwa tukang dokar. Tapi ikhlas, Bu. Anake saiki masyaallah pun terkenal sedowanten Yai Mustafa Bisri sinten mboten kenal. Puitis. Ahli puisi dari kalangan Islam, dari kalangan ulama Yai Mustafa Bisri ini. Nah, niki salah setunggal ampuhe wong sing saged nyenengno guru, sing merkoleh ridho Syekh. Lah anak nyenengno guru niku mboten saged dibatin. Misale gurune anake sakjane aku ya wis matur suwun, Pak, tapi ya tak batin tok, gak tak omongno. Nah, mboten saged. Kedawanten tindakane wis minimal ngomong matur suwun lah. Nek sing mampu-mampu ya pas nyalami ana apane ngono. Nek sing mampu-mampu. Kula imut tiyang siyen niku ketika mbah kula tasik ten Jombang, tasik ten Baren niku sering ten guru-guru TPQ misale kula sampai uwisin kadang. Dititipi makman ngoten niku lho. Min nek kate ngaji gawa niku gedang sak tundun nang kono, sak cengkeh gak tundun, gedang sak cengkeh nang guri sampean gawa. Kadang kula sampai uwisin. Nate niku diken beto jajan sing niku lho, saking warna putih mboten enten isine niku napa, dibungkus kalian godhong gedang kula mboten semerap namine sampe sak niku. Nek brubi niku aja gembuk enten isine. Niki nek dicokot niku molor mboten enten isine belas. Aduh kok niku. Sembul niku napa namine. Lah kula nggih mbate niki guruku gelem tagak digawane ngene iki. Kadang-kadang bote-bote ngoten digodhog tok. Min gak iso kaya apa-apa gurumu iki gawakno bote iki. Kadang-kadang ngoten kula sampe uwis niki gelem tagak wong. Kadang-kadang kula pareno kula injeng, apa dipangan. Nek ngonten-ngonten niku tiang-tiang sing tujuane nggih sami ngonten wau lho. Pengen nyenengno gurune. Guru niku nek seneng kali anak, sering ngekeki ngonten biasane tambah ikhlas ngulangi. Biasane tambah seneng kok kena dititeni lah. Oh, arek sing biasane nggo bote ya. Dititeni ngonten biasane. Niku setunggal kula jenengan kedah syukur menawi gadah yuga ingkang purun mempelajari Al-Qur'an. Kemudian lan apa to Quran niku perlu kita pelajari. Al-Qur'an niku setunggal kalam yang sangat istimewa. Sien nanti didawakan di salah satu kesempatan hikam oleh Romo Yahya Husnan. Ada 7 hal yang bisa memberi syafaat kepada seseorang. Dan grade paling atas peringkat 1 niku Al-Qur'an. Bedanya syafaat yang diberikan Quran kali lainnya, menawi Al-Qur'an niku nek paring syafaat
wonge durung mlebu neraka wis dikai syafaat. Kalau lainnya termasuk Rasulullah niku, nek wonge nang jero neraka engko diceluk. Pasti nanti jenengan nate pirang tentang ceritanya Rasulullah menangis karena umatnya masih banyak dalam neraka. Umati. Demi-demi Rasulullah niku riyen, budal disi ngedat ten lawang. Diabseni sret umate. Pun enter sing mlebu neraka punan. Mlebu. Terus wis mari entek lho. Kok iki tok si akeh sing jek alpa gurung budal iki. Dicek ten neraka. Ya Allah umati sampai 3 kali. Keluarkan yang masih ada iman sebesar biji gandum, keluarkan yang masih ada iman sebesar biji kangkung, seterusnya sampai bersih umatnya semuanya diangkat. Tapi niki tasih enten proses mlebune diluk niku. Tapi nek Quran niki syafaate tiyange dereng mlebet sampun disyafaati kalian Al-Qur'an. Mulane waktu itu Romo Yahya nerangaken syafaat yang paling istimewa nomor 1 adalah syafaat dari Al-Qur'an. Niku sepindah. Kang nomor kali Al-Qur'an niki bisa menjadi sumber pahala yang sangat mudah. Kula jenengan Quran niki duka faham duka mboten bolak-balik diterangno. Maca Quran niku bah faham bah gak ana ganjarane. Malah enten setunggal hadis ten Imam Tirmidzi niku. Awal hadisnya ngeten. Sinten tiyange sing maos Quran, tiap huruf kantuk setunggal keistimewaan, kantuk 10 ganjaran. Sak huruf 10 ganjaran. Sampai-sampai ditauhidi nek maca alif lam mim iku ganjarane gak 10, tapi 30 per hurufnya sitok. Di hadis lain riwayat Imam Tirmidzi lagi, nek ana wong maca Qur'ane gak lancar, mengeja terbata-bata satu persatu huruf, niku ganjarane malah 20. Malah istimewa. Nek wong lancar macane sak huruf niku ganjarane 10. Tapi nek ana wong sing maca Qur'ane gak lancar mengajar niku per hurufnya malah 20 ganjarane. Kan hadisnya mboten 20 tapi 2 kali lipat. Berarti kan 20 ya. Mulane jenengan nggih tetep berusaha lancar, tapi sing dereng lancar nggih ampun putus semangat. Enek sing kena disombongno, ganjaranku luwih akeh. Niki saking pingine Rasulullah pada umatnya kersane memahami. Saking pingine ben umat-umat niku memahami Quran. Goalnya tetap, maksudnya tujuannya tetap agar orang itu bisa memahami Quran, kemudian menerapkan Quran ini pada kehidupannya. Tapi untuk proses kesana niki sangat jauh. Mulane sampai ana embel-embel wis gak paham lah gak apa-apa, sak huruf ana ganjaran 10. Kula kuwingin ya Rasulullah, tapi kula mboten lancar. Gak lancar lah gak apa-apa, malah gede ganjaranmu. Saking pinginnya Rasulullah para umatnya seluruhnya niku agar bisa memahami Al-Qur'an. Niki istimewa. Mulane mangkene misalnya diurui ten yang bu balani a maneh mboten napa-napa. Mesti bayangno a iku swidak lho ganjarane. Itu bayangno ngoten. 20 lumayan ini. Ganjaran tok apa. Ngoten. Monggo hadis lajengipun afdhalu ibadati ummati tilawatul Quran. Ibadah yang terbaik dari umatku adalah membaca Al-Qur'an. Bahkan di keterangan lain Quran niku mboten diwaos, didelok tok niku pun kantuk ganjaran. Mulane para santri niku mboten angsal, Quran niku dilebono lemari sing paling jero mboten angsal. Mesti Quran niku dalan njaba. Mesti niku. Kersane napa bendina kesawang. Jenengan yang gak ada Quran namun deleh tas. Pendak ngaji ditokne. Ampun ngoten. Ngenten iki manten ngaos dideleh bupet kersane ketinggal. Kaitane engko lak ndelok-ndelok tok ngono lho Quranku. Lho Quranku maneh. Meneh-meneh kata bertuku lak diserbeti ngono. Suwe-suwe lak diwaca, Bu. Iki apa sih? Penasaran aku. Untuk menjadi ahli Al-Quran ada satu versi. Di sini hadis setelahnya tebriku mboten wonten bahwasanya min syafi'in afdhalu manzilatan indallah dan seterusnya. Itu orang-orang yang mendapatkan syafaat Quran niku ahli Al-Quran. Ahli di situ di satu tafsir diterangkan bahwa orang yang sanggup membaca satu hari minimal 100 ayat niku pun saged diwastani ahli Al-Quran.
Tapi untuk orang-orang pemula, saya kira 100 ayat itu lumayan. Mulane Mbah Jamal ketika dulu nerangaken ten santri mboten damel tafsiran niku, mboten nerangno nek kudu 100 ayat per hari mboten. Mbah Jamal nerangno minimal dalam satu hari ada ayat Al-Qur'an yang dibaca di luar sholat. Wis mbuh pirang ayat, mbuh sak baris, mbuh rong baris, syukur-syukur sak lempir. Niku harus. Belakangan ini ketika teknologi sudah berkembang, penonton WA sampai-sampai dituturkan bilih nek iso nek anjen wis gak kuat kudu WA nae. Nang jero ati niku dijanjeni aku gak bakal buka WA sadurunge maca Quran 2 ayat. Misale tangi turu iku wis maca agake maca 2 ayat cek nang iso buka WA ngono. Sementara latihane ngoten. Tadi tetap masih si akean WA nih, tapi niat awalnya mboten disina WA timbang Quran. Lah gampangane ngoten. Tetep disina Quran tapi gak akeh-akeh. Damel latihan. Wis tangi turu sakit-sakit wudu salat subuh, wis maca pirang-pirang ayat terus ayat 2 ayat baru wis gak buka WA. Ngoten. Latihane sampai semonten sampean. Monggo siiran ingkang baris nomor kalih. Monggo. Al-Qur'an iku dadi syafaat ing wong kang maca besok kiamat mula jeneng Nabi paring wasiat maca sebab maksiat kang dilakoni para sahabat takon ing Nabi apa kang bisa bersih hati apa kang bisa bersih hati ing dalam hadis Nabi dawuhi perkara loro pembersih hati maca Al-Qur'an jangan dilali loro ngilingi pati loro ngilingi pati. Mriki wonten keterangan bilih hadis nomor kalih niku ngapunten siiran nomor kalih niku Al-Qur'an bisa menjadi syafaat bagi orang yang membacanya besok ketika hari kiamat. Kemudian di hadis di siiran setelahnya ada keterangan hati itu seperti besi yang bisa berkarat. Kemudian bagaimanakah cara seseorang untuk bisa membersihkan karat tadi? Caranya dengan 2 cara. Yang pertama dengan membaca Al-Quran, yang nomor 2 dengan mengingat mati. Enten tunggal syair sing sampun fenomenal, biasanya sampai damel pujian. Judulnya Tombo Ati. Nah, monggo pripun kaitan ini? Yen aku lagune mriki. Nek nggen kula Tombo Ati iku 5 warnane nomor angen samanane. Ada
tak berade diri nek kula ono nomor 1 ono ngono barang. Maca Al-Qur'an angen-angen sak maknane. Niku nek tiyang alim aman, maca Qur'an iso angen-angen sak maknane. Nek tiyang mriki enten sing saged, Bu. Nggih wonten lah, muga-muga wonten. Sakjane maca Qur'an ngerti artine niku penting napa mboten? Penting. Tapi nek mboten saged, mboten usah dados masalah. Sami kados zikir, jenengan biasanya temu tahlilan napa niku nggih semerap artine seduwanten. Insyaallah mboten. Sing mimpin nek kadang-kadang gak ero. Istighosah barang, sholawatan barang guwayane meresapi sampai ketangis-tangis, tapi ora ero kadang-kadang ngoten niku. Kadang-kadang mboten semerap. Tapi mboten napa-napa. Niku namine cara sirane mboten maca Quran sak maknane. Mboten maca Quran angen-angen sak maknane. Kira-kira paling maca Quran angen-angen sak mangane. Maca didik alif lam mim. Nek kata rawon ta soto bareng ngene ya. Subhane. Nah niku mboten napa-napa, mboten napa-napa. Ibarat semisal kula panjenengan budal ten warung, budal ten kafe. Kadang-kadang enten menu sing mboten kenal. Sing penting niku sing dimunajati paham. Dan insyaallah niki sing dimunajati mesti paham. Gusti Allah niku mboten ngarang mboten paham. Kula jenengan mboten paham mboten apa, tapi sing disuwun pasti paham. Kados budal ten warung ten kafe digawe menu, ana menu tulisane mega mendung. Apa iki ketokane apik iki rek, ketokane enak iki. Wis mega mendung wis, tambah weteng iki ketokane. Akhirnya ngomong nang kasir, Mbak, pesen mega mendung. Tutuk wis. Mas yo gak ngerti maksudnya apa, insyaallah pesenane teko. Sing mboten apa-apa Mas yo. Ora wis gak harus diwaca sing get diresapi ngoten. Maca Quran gak paham mboten apa-apa. Kemudian pembacaan Al-Qur'an dengan nada-nada. Niki angsal apa mboten? Belakangan menjadi masalah ketika diterapkan pada sholawat, diterapkan pada qasidah. Normale qasidah niku sing ade terbangan barang. Banyak orang-orang yang sampai menganggap itu menjadi sebuah gerakan bid'ah, gerakan yang dulu nggak ada. Sholawatan ambek ngeplai gendang barang. Ini jawaban timane ngeplai ndasmu. Jawab wonten mawon. Diluwak-lagokno ngoten niku angsal apa mboten? Tahlilan sampai sirahe godhog-godhog la ilaha illallah. Saking semangatnya sampai melek-melek ngadepetan. Saking semangatnya. Niku angsal apa mboten? Dulu ada seorang habib sekaligus ulama juga, beliau ditanyai terkait hal tersebut. Mboten napa ta? Tahlilan niku sampai godhog-godhog, sholawatan sampai bengok-bengok dilagokno. Niku angsal apa mboten? Kemudian Habib tadi menjawab, nyekel kopi diseruput, serut, terus godhog-godhog, masya Allah enak. Oh enak kopi ini. Mboten dijawab, ngoten mawon Habibnya. Ada satu pelajaran yang bisa diambil dari situ, bahwasanya seseorang itu semakin nikmat yang dia rasakan, kontrol tubuhnya biasanya semakin sulit. Godhog-godhog sing nopo niku. Kok nyeruput kopi nih kalau saking enaknya kudune gawe apa godhog-godhog. Masya Allah enak. Di tahlil juga sama. Momen takbiran semisal takbir Rasulullah nggih napa di model. Mungkin di zaman Rasulullah bengok-bengok untuk menyemangati karena masih pada medan perang. Untuk zaman ini mboten saged dilantunkan sebaik-baik mungkin. Dinuwadana sing enak takbiran niku. Sampai-sampai kula jenengan yang ngrungokno sing takbiran kok enak kadang iso sampe nangis. Mbok kilingan ibuke sampun sedo, kilingan sinten ya Allah iki meneh wis wae riyo ya bisa ana ibuke iso nangis. Jajar sing takbiran gak dinadakno, gak ngarah nangis. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar walillahil hamd. Orang ngarah nangis nek koyo ngono. Maka nggak apa-apa. Sebenarnya bukan kok kita menyalahi aturan-aturan yang dulu nggak ada sekarang diadakan. Mboten. Nggih ngeten niki ten Jawa niku ngenten. Islam bisa masuk Jawa bukan dari syariat-syariat yang kaku. Masuknya malah melalui adat budaya setempat, bahkan dibela-belani ngerabi wong kene. Caranya bermacam-macam ulama. Wong Jawa niku senengane nembang ya. Mboten saged. Wong Jawa niku mes apa-apa dadi lagu, apa-apa dadi puisi.
Sama ceramah kalau Fikri, kalau wingi sinten Gus Fikri saking Jember. Cicitnya Mbak Wahab, cicit atau cucu niku. Wong Jawa niku senengane ndamel puisi, senengane nembang. Sembarang kali teman delok mentok dadi tembang. Pripun Bu tembange mentok niku? Tok mentok niku lho Bu. Delok langit, yen ning tawang ana lintang pripun. Sampe riyen ya Muafik nek nyontono ana satu syair, satu tembang niku sing aneh sing duwe wong Jawa tok. Jenenge tembang silit. Demok silit budi kene. Semua negara dadi lagu. Soale wong Jawa ngoten senengane ngelagu. Mulane selawat mlebu mriki nek polosan mboten saged. Kedah wonten sisipan-sisipan budaya setempat inggih menika tembang. Teman-teman ngoten niku. Nah niku. Ampun kaku-kaku lah. Nek ana sing ngelokne nggih pun. Mending meneng daripada rame, mending meneng. Karena belakangan ini asupan kita, visual kita mboten hanya di masyarakat setempat sekitar kita saja. Sangat memungkinkan kita menjangkau lokasi-lokasi jauh yang nggak tahu apakah di dalam situ juga sepaham dengan kita lewat HP niki. Moro-moro ten short YouTube medal, short IG medal. Apa-apa yang kira-kira butuh filter, gampangane ngoten. Kok semisal niku mboten cocok kali sing diterangno ustate, diterangno yaine, mending diklarifikasikan, ditanyakan ten orang terdekat yang dikira mampu menjawab. Pengin terangno ngono kok saiki nang YouTube nemu ngene yo. Nek jenengan mamang mutusno sing dipercaya pundi, mending tanglet ke orang yang bisa dijangkau. Iki sing ya apa sih ajane iki? Kersane mboten katut hal-hal yang mboten tepat seperti tadi. Monggo siaran yang terakhir setunggal malih, setunggal bar malih. Quran diwaca monggo. Quran diwaca ing dalem omah dadi jembar oleh barokah rizki dadi gampang lan tambah anak bojone sregep ibadah anak bojone sregep ibadah ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a sya'ni wa daraji al-fatayaji radal alamin ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Pun dengan terakhir ingkang kula sampaikan terkait salah setunggal hadis yang berbunyi innamal a'malu binniyat. Jenengan pasti sering pireng hadis niki. Niki penting kula sampaikan keranten ada beberapa tafsir yang berbeda-beda. Tapi saya cocok dengan satu pemahaman yang ijmal, pemahaman yang menyenangkan. Ten pondok niku wonten ilmu alat yang mengatur terkait tata bahasa Arab. Kemudian bahasa Arab menjadi punya banyak warna, punya banyak makna. Niki mirip kalian bahasa Jawa, bahasa Arab. Pada satu konteks dengan bahasa yang sama bisa mengartikan hal-hal yang berbeda-beda. Contohnya seperti kiaman, niku bangkit dari tidur. Qu'udan bangkit dari duduk. Ada mana-mana bangkit lain seperti nahdoh, seperti nasyr. Niku bahasa Arab niku ngoten. Ten Jawa lagi ngoten. Tiba niku macam-macam. Nek mengarep, nek mengguri, nek napa niku macam-macam tiba.
Kemudian wonten hadis niku wau tatanane niku wonten istilahipun ten ilmu alat niku enten mufrad, tasniyah, jamak. Cara gampangnya ngeten. Kata-kata iku ana sing ngartekno siji, ana sing ngartekno akeh. Ten hadis innamal a'malu binniyat iku katanya semuanya mengartikan banyak. Artinya nek misalnya pemahaman awal kula jenengan niku sesungguhnya semua amal tergantung dari niat. Sebenarnya ada pemahaman yang lebih luas, yaitu sesungguhnya banyak amal itu tergantung dari banyak niat. Artinya semuanya niku banyak. Maka monggo kula jenengan niki ketika melakukan segala hal kita bersama-sama tata niat sebanyak-banyaknya. Berangkat ngaji ngenten mawon niki saderenge bidal monggo diniati sing kuwatah. Diniati ngilangaken kebodohan, diniati netepi kewajiban thalabul ilmi, diniati barokai anak, diniati napa-napa sing kuwatah. Semakin banyak niat, semakin banyak amal, semakin banyak amal, semakin banyak thawab atau ganjarane. Monggo diniati sing kuwatah. Kali dijabuti kerentek-kerenteke niku kula bolak-balik nerangno, jabuti kerenteng elek, jabuti kerentek elek. Tujuane ngaji niku kersane iso bedakno ndi sing apik, ndi sing elek. Nandur pari niku sing ndukul gak pari tok. Sing ndukul niku ya ana sukete. Lah kadang ngono iku iso bedakno ndi pari, ndi suket, soalnya ana suket sing mirip pari. Wedine kuwatir kejabut sing keliru. Lah tujuane ngaji ngeten iki bedakno ndi se pari, ndi se suket, tapi sing jabut tetap jenengan. Tujuane ngos ngene iki mek duduit tok, iki lho pari, iki suket, pari jarno suket, jabutan. Jabut gae terserah jenengan, Bu. Amal gae terserah jenengan. Sing penting keterangane nang jero volume iki. Pun mugi bermanfaat. Monggo maos doa asar-asar dimaksudi bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudiuka ma'alam tani fardudhu ilayya inda hajati ilaihi wala tusinihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Dilanjutakan kalian mudarosah. Monggo. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo yang bertugas mudarosah. Dereng to Bu, setoran Fatihah niku dereng siyos. Sampun. Oh, sampun. Sampun.